gendaan iki. Kowe ora usah kuwatir dongamu iku ra mandi. Ketika ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hadzali abdi. Itu hak kamu mendapat siratal mustaqim wali abdi masalah dan kamu akan saya kasih apa yang kamu minta. Mulane kiai sing pede koyo kula wis kita mungkin sering lakoni salah wis tapi kowe kudu yakin hakul yakin ketika ihdinas siratal mustaqim Allah wis janji hadzali abdi wali abdi masalah. Kowe ora usah mama. Mau nyatani zaman akhir, bawa leteng ini zaman akhir nyatani cek wong muslim ngalor ngidul. Ku nara hidayate pangeran ra iso yakin ra iso. Wong blodor nek wis jatahmu ngono kuwi ya wis tugasmu penting kok lakoni. Lakoni ngono tok lho. Lakoni wis ora usah ngangen-ngangen barang-barang. Sugih melarat wis ora usah diangen-angen. Nek kok uang-angen wis takono Mas Irfai iki, Mas Fauzi. Kowe nyambut gawe karo mikir duwe malah ora dadi. Konsumenmu iso ilang kabeh. Karena bencenduk konsumen, ekspektasimu kudu badi, padahal wong nyambut gawe kuwi ora mesti badi. Lho tenanan kuwi, senajan aku kudu pengusaha tapi ngono kuwi. Wis jelas, ha to? Apa wong dodolan iki mesti badi? Apa wong dodolan pentol sempol ibarno masamu mesti laris, mesti payu? Jajal tibakno kadung mau angkat masak akeh udane deres. Ya iya eneke cah gendaan ning pinggir. Gak pecah gendaan masamu